Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Sedaya jamaah mushola Al-Ihsan ingkang kula hormati. Kalau kita sampun ngaos babagan masalah teknis utawa caranipun salat jamaah. Enten salat jamaah niku nek kita rangkum saking dhewe. Enten salat jamaah niku sing posisine ten lebet, sami-sami ten satu ruangan. Baik satu ruangan masjid, satu ruangan mushola. Enten sing ten jaba niki, enten sing ten jaba. Nek syaraté dhewe ben sing ten jaba niki, jabane mushola, jabane masjid. Niku sing penting tasih saged napa nyambung karo jamaah sing terlebet, yaitu lawangi boten nutup sama sekali, ringkesane ngoten. Lajeng makmum niki tasih ngaweruhi napa perpindahan imam, gerakan imam, baik saking ningali langsung mungkin saking kaca ngoten utawa saking makmum ngajengi, makmum nyalur-nyalur ngoten niku. Terus syarat ugi niku makmume mboten nangsal ndisiki imam. Iki termasuk syarat utama. Makmum mboten nangsal ndisiki imam. Nek namung ndisiki ping pisan ping pindho mboten napa-napa dimaklum. Tapi lek sampai ndisiki ping 3 berturut-turut pun batal jamaah. Ora niat makmum berarti bisa. Terus ugi jamaah batal niku nek kita ndisiki imam niku ten kene takbiratul ihram utawa ten kene salam. Niku ndisiki tur fatal. Jamaah kita hukumnya batal. Mboten dianggap jamaah. Pun niku salat jamaah. Lajeng saniki kita ngaos babagan salat ten kene perjalanan. Salat ten perjalanan iki enten sing ten dhukure kendaraan, enten sing mboten ten dhukure kendaraan. Artinya salat normal, cuma dalam posisi bepergian utawa dalam posisi perjalanan. Sebutane namine musafir, salat wong sing lunga, sing lagi lunga. Nah, salat sing lagi lunga niku enten sing damel cara salat jamak, enten sing damel cara salat qashar. Niki dhewe-dhewe. Nek salat qashar niku salat sing jumlahe 4 rakaat diringkes dadi 2 rakaat. Qashar niku artine ringkesan. Dadi sing 4 dadi 2 oleh kortingan. Nek jamak niku salat sing mestine waktune dhewe-dhewe tapi rong salat saged dikumpulna dados setunggal. Nah niki dhewe-dhewe. Pertama qashar salat sing diringkes antara zuhur, asar kali ngisya. Zuhur, asar kali ngisya sing jumlahe 4 rakaat. Niki saged diringkes dadi mung 2 rakaat. Syarate niku wonten ten kene perjalanan. Perjalanan niki wonten syarate. Gini ku mboten perjalanan sing tujuane maksiat. Tujuane napa mawon mung
sing penting boten tujuan maksiat. Enten perjalanan niku sing hukume wajib. Contone ngene iku nyaur utang, perjalanan kangge nyaur utang niku hukume wajib. Utawa perjalanan kangge tindak haji. Nah, perjalanan itu niku hukume wajib karena haji pertama. Enten perjalanan niku hukumi sunnah. Ini ku kaya perjalanan umroh, kaya perjalanan napa niku nyenengno putra, niku nyambangi sedherek silaturahim niku hukumi sunnah. Enten sing perjalanan niku hukume mubah, ya ora dosa, ya ora ganjaran, ya oleh-oleh ae. Perjalanan kangge dagang, perjalanan kangge adol tinuku kulaan ngoten. Perjalanan kangge refreshing niku hukume mubah, mboten sampai haram. Nah, nek tiga niku maka mboten napa-napa nglakoni salat kosong. Karena perjalanannya mboten tujuan maksiat. Tapi nanti nang Jakarta kok delok Monas, pengen delok Monas aku. Ya ono ya ini men delok toko TV karo ceritane tok pengen delok langsung. Nah niku hukumnya mboten maksiat. Wong delok tok. Nah baru nek nang Jakarta lapo wis golek ibu liya. Blenger karo bojoku. Ah iku mboten maksiat. Utawa bojo wedok kok minggat saking bojo lanang nggih mboten enten izin mboten enten pamitan terus minggat niku nggih maksiat. Perjalanan sing maksiat mboten nangsal ngelampahi salat kosong, mboten nangsal ngelampahi rukhsah salat pun niku pertama. Nomor kali jarake tujuan perjalanan budale tok niku sampun mencapai masafatul qasri. Nggih niku rong marhalah utawa sekawan barit utawa 16 farsah. Niki istilah-istilah zaman rumiyin. Nek dikonversi kali ukuran sak menika zaman saniki niku enten sing mastani 8 dosoan kilo, enten sing 8 doso tunggal, enten sing 8 doso 6. Nek 90 insyaallah aman ya. Tiyang nek jarake antara griyane kali tujuane niku 9 doso, maka empun angsal nglampahi rukhsah. Nah, rukhsah niku keringanane. Nggih niku salat qashar niku kapan oleh dilaksanakno? Napa nek wis ngenteni dugi mriku mboten. Tiyang niku dianggep perjalanan niku nek sampun medal saka batas desa. Dadi umpami kok jenengan badhe tindak ten Jawa Barat umpami. Badhe tindak ten Jawa Barat niku lak tebih. Apa ten Bandung, apa ten pundi niku kan jarake pun luwih saka 8 dosoan kilo. Lah jenengan berangkate saking dalem niku antawis jam 10:30 utawa jam 11. Bidal saking dalem saking mriki sini. Sret ndugi ketanggung jenengan mandhap utawa tentulaan jenengan mandhap terus salat teng masjid cabean tulakan wis beda desa wis. Nah niki hukumnya mboten napa-napa. Gak kudu terus wis adoh kudu wis tekan nggone mboten. Pokoke wis medal saka batas desa kita niku statusé sampun musafir. Mumpun pikantuk. Nah, jenengan badhe tindak wali-wali napa-napa ziarah niku melaksanakan mboten napa-napa. Terus ugi napa salat sing diringkes rakaate nggih niku namung niku tok sekawan tok niku. Nek sing sekawan rakaat tok nggih niku salat zuhur, asar kali isya.
Lajeng sing penting niki malih kata sing boten peratos. Nggih niku nek pengen salat kosor niku lungone boten niat nginep. Boten niat nginep sing luwih saka 4 dina. Utawa nginep sing boten nenten batese kaya kula niki lho. Kula teko saka Jombang ten ngene Ngawi niku perjalanan niku. Kula perjalanan Jombang Ngawi niku salat kosor boten napa-napa. Tapi mangken ampun dugi Ngawi dek utawa dugi Jombang dek wisan boten angsal pun. Mergo ten Jombang iku nggon asli kula, maksude nggon nginepe kula. Ten Ngawi nggih nggon nginep kula. Tur nginepe niku nek ten Ngawi mboten enten batasan wektu, maka mboten angsal. Nah, kados jenengan tilik putu napa sambang sederek ngoten. Nang kono pirang dina, ora usah suwi-suwi nang kono 2 dina ae lang balik umpami ngoten. Maka jenengan mulai saking mriki ngantos mriko ngantos balik malih niku hukume tasih musafir. Artine jenengan senajan to ten mriko mpun dugi ngene jenengan nglampahi salat kosor terus mboten napa-napa. Soale niat nginepe mek 2 dina. Mboten luwih saka 4 dina. Tapi lek jenengan niat nginepe seminggu, maka ketika dugi utawa mlebet batas desa niku jenengan pun sebutane wong mukim, boten wong musafir, sehingga boten angsal nelampahi salat kosor. Tiyang supir-supir bis, supir trek niku statusnya wong perjalanan terus niku. Niku sak nggon-nggon nglampahi salat kosor mboten napa-napa. Pergi statusnya musafir anake nek pun bali ten griyane, maka hukume dadi mukim malih sehingga pun boten angsal. Niku salat kosor mboten enten niat nginep sampai semono suwene, sampai 50 dina luwih. Utawa niat nginep sing mboten enten batasan wektu, mutlak wis pokoke nginep. Nah niku mboten angsal nglampahi salat kosor nek wis dugi, nek ten perjalanane angsal. Terus napa niku nek salat kosor wis diniati niku tenggene salate takbiratul ihram nggih kudu krentek niat salat kosor. Umpami salat zuhur gak gawe bahasa Arab mboten napa-napa, sing penting niat salat kosor. Usolli fardhu dzuhri rakaataini qasron. Lillahi ta'ala sampun. Niat salat zuhur mek 2 rakaat mergo kosor. Lillahi ta'ala. Nggowe Jawa mboten napa. Niat salat zuhur 2 rakaat tok mergo niat kosor. Lillahi ta'ala. Mangke ngasal ning ten isya ngoten. Terus yang penting malih tiyang niku nek salate kosor 2 rakaat mboten nangsal dadi makmum ten ngene tiyang sing salate jangkep utawa mutim istilah. Dadi musafir niku lawan katae mukim. Wong sing lakoni salat kosor namine qasir. Lawan katane mutim. Mutim niku wong sing salate jangkep 4 rakaat. Nah, kita kok dadi makmum salat kosor, kita kok dadi makmum ten ngene wong sing salate jangkep mboten angsal. Mboten angsal. Tapi nek diwalik mboten napa-napa. Kita sing salate kosor mek 2 rakaat dadi imam. Terus sing makmum niki salate jangkep mboten masalah. Sehingga kita nembe 2 rakaat salam makmum kantun nambah pena strukture pena. Mergi Nabi niku ngoten teng ngene Mekah, Fathu Mekah niku nglampahi salat nggih kosor, terus ngandani ten penduduk Mekah
aku iki karo kanca-kanca sing teko Madinah salate kosor. Dike pengumuman riye, maka sing penduduk Mekah niku salate nek Nabi pun mantun nambahi rakaate. Ngoten. Kudu dingerti pangertosan. Nah, tapi nek kita dadi makmum mboten angsal. Dadi makmume karo padha-padha sing kosore ya mboten napa-napa. Makanya kadang-kadang nek tiyang ziarah sak bis napa sak mobil niku janjian. Engko salat zuhure digabung karo asar, mesisan karo jamaah. Tur 2 rakaat tok. Engko tutuk kono istirahat pisan. Nah niku kudu diatur ngoten niku. Minimal belajar ngatur sak mobil, sak keluarga. Napa malih jenengan bapak-bapak kudu duwe kebijaksanaan. Mangke istirahate ten rest area. Napa langsung ten lokasi jujuk, napa ten pundi niku kudu diatur. Ojo namung golek mangan ae dipikir salate niku lho nomor setunggal nggih. Mangke salate pripun diatur biasa napa jamak kosor. Kula enggak ada rencang niku nek dijak lunga niku salate mboten jamak kosor. Normal ae. Lho mboten napa nggih mboten napa-napa. Allah Kanjeng Nabi niku nate ndhawuhaken nggih. Allah niku seneng karo kawulane sing ngelakoni rukhsahe Allah kaya dene Allah seneng karo kawulane sing nglakoni azimahe Allah. Rukhsah niku kebalikan saka azimah. Azimah niku ibadah normal, ibadah sing tasih asli normal. Ya kaya wau zuhur 4 rakaat niku tasih asli. Nah lek kok diringkes dadi 2 rakaat, berarti niku enten rukhsah keringanan. Kita ngelampahi sing 4 rakaat nggih Allah nggih seneng kali kita. Terus ngelampahi rukhsah Allah nggih seneng kali kita. Nah nek umpami kula diparingi pilihan niku milih sing enteng. Sing 2 rakaat niku. Mergi padha-padha dicintai Allah, tapi nek rukhsah iku jelas duwe ilmu. Tiyang nek nglakoni kosor mesti duwe ilmu. Berarti nglakoni ilmune. Tiyang nek duwe ilmu gak dilakoni niku kaya uwit gak ana wohe. Makane pisan pindho kudu dilakoni. Karena padha-padha dicintai Allah tapi sing siji gawe ilmu. Nek sing siji kan wis normal kaya kebiasaan, tapi sing siji gawe ilmu. Kudu ngerti jarake, kudu ngerti niate, kudu ngerti iki wis mlebu batas desa apa dereng. Nek dereng maka kita pun disebut sebagai musafir. Kudu ngoten. Terus niate kudu ngerti, masyaallah. Terus wau mboten angsal bermakmum kali wong sing salate jangkep utawa motif. Niku salat kosong. Lajeng salat jamak. Salat jamak niki salat sing 2 salatan dikumpulna dados setunggal. Zuhur dikumpulna karo asar, maghrib dikumpulna kali isya. Lah jamak niki enten kali, enten sing takdim, enten sing takhir. Nek 2 salat dikumpulna dadi siji tenggene wektu awal, namine jamak takdim. Zuhur asar dideleh ten wektu zuhur niku jamak takdim. Maghrib isya dikumpulna tenggene wayah maghrib niku jamak takdim. Nek dideleh wektu sing nomor kali niku jamak takhir. Zuhur asar deleh buri jamak takhir. Maghrib isya deleh buri deleh isya niku jamak takhir. Nah kula kali keluarga niku biasane cukup paling penak. Sing paling penak nopo? Zuhur asar dideleh tenggene wayah asar, rodok dipepetno maghrib. Mangke mlebet maghrib langsung salat maghrib isya dikumpulno teng wayah maghrib. Dadi zuhur asare jamak takhir, maghrib isyae dideleh ten jamak takdim. Dadi istirahat sepisan tok. 4:30 mandeg utawa jam 5 kurang niku mandeg langsung salat zuhur asar, ngenteni diluk maghrib langsung salat maghrib isya. Mandeg ping pisan tapi langsung iso salat ping 4. Enak iki. Dadi ngringkes wektu. Lho pancen suguhane pangeran.
suguhane rukhsah niku utawa salat jamak qashar niku termasuk suguhane pangeran, hidangane pangeran. Nek hidangane pangeran kok mboten kita dahar, nggih, mboten kita nikmati, niku Allah nggih duka. Wis tak gawekno syariat kok gak dienggo, ngoten lho. Wis digawekno syariat Allah kok gak dienggo, berarti tandane ra duwe ilmu. Nah, kita niku pun duwe ilmu niku dilakoni. Syaratnya sami kali qashar wau, nggih. Nggih niku perjalanane mboten maksiat. Lajeng jarake sampun mencapai 81 kilo atau 80 lebih lah. Terus sholat sing dikumpulno niku wau zuhur, asar, maghrib, isya. Jadi ojo nggawe kumpulan dhewe. Maghrib, isya, subuh, wis jam 3 ojo wis dhewe-dhewe niku wau pun enten rumuse piyambak-piyambak. Terus mboten niat napa niku nginep. Tasik ten perjalanan posisine mboten niat nginep. Nek tasik ten perjalanan iku berarti kita medal saka batas desa sampai ten panggenan, sampai balik malih ten mriki sampai sadurunge mlebet batas desa. Dadi umpami kok kita pun bidal, wau salate pertama ten cabean tulangan masjid iku wau pun nglampahi perjalanan salat jamak qashar, balik badhe mlebeten sine kesupen dereng salat maghrib isya dalu. Terus jenengan matur ten supire aja kesusu mlebu sine, mandeg sik nang cabean tulaan, ayo salat maghrib isya jamak takhir umpami. Mboten napa-napa, sing penting mboten mlebet batas desa. Wonten. Cuma bedane salat jamak enten sing wong iku salate jamak tok enten. Kula gadah rencang iku salate jangkep tapi jamak tok. Mboten ngangge qashar. Enten sing tiyang niku salate qashar tok, tapi mboten dijamak. Nek kula senenge ya jamak ya qashar. Dadi langsung sak wektu niku langsung nglakoni ya jamak ya qashar. Nah, bedane jamak takdim kali jamak takhir wau selain wektune dilakoni nek jamak takdim pertama sing jamak takhir din salatan kedua. Enten ciri malih. Gini ku nek jamak takdim niku ngerjakno salate kedah urut. Zuhur se baru asar. Maghrib se baru isya niku syarate jamak takdim. Nek jamak takhir mboten enten syarat. Zuhur se lalu asar monggo, ngasar se baru zuhur mboten masalah. Niku jamak takhir rada longgare temriku. Tapi nek jamak takhir duwe syarat nggih niku tenggene wektu pertama kudu sampun niat. Kudu sampun niat. Kula niku nek berangkat ten Jombang niku kan antawis badhe ngasar. Zuhur asar niku kula pun salat teng sini. Jadi badhe asar sekitar bubar kantor jam 1:30 gangsal. Niku kan OTW teng kene Jombang. Balik ke Jombang. Otomatis maghrib tasik ten perjalanan kula. Wis mboten mungkin salat. Wong bisi niku 3 jam setengah petang jam. Kadang ngetem bareng dan kadang dugi Jombang jam 09.00, kadang nate setengah 12 bareng. Salat kula mesti jamak takhir. Nah, tapi meskipun jamak takhir mulai maghrib biasanya kula dugi daerah Madiun utawa Tasik ten Magetan niku kudu pun niat. Aku maghrib kok gak sholat, niat engko maghribe tak nggo sholat jamak takhir. Kedah ngoten wajib. Nek mboten enten niat ngoten mboten angsal melihat nampi niat jamak takhir. Mergi napa ngenten? Tiang Islam niku setiap waktu harus didedikasikan uripe kangge sholat. Kudu ana sholate. Setiap waktu 5 niku kudu enek salate. Zuhur diabsen malaikat ana salate. Asar diabsen malaikat ana salat. Nah, tiyang nek nglampahi jamak takdim, ayo zuhur ana salate lho. Ternyata salate teng ngene zuhur niki ya zuhur ya asar. Berarti kali malaikat asar langsung dicentang. Wis dilakoni teng ngene wayah zuhur.
Tapi nek jamak takhir mboten saged ngonten karena nglakoni ning kok tasih jam 09.00. Lah maghrib diabsen lho. Maghrib idam iki ndi? Kok gak salat maghrib. Nah kudu pamit sih, pamite ngangge niat ngono. Ya Allah, kula salat maghrib mangke kula delek teng ngene jamak takhir. Nah dadi kali malaikat yo tak titeni lho yo. Ah dibunderi sih, ditondoi. Engko dilakoni jamak takhir. Pas wayah isya dugi terus ngelakoni jamak takhir tenanan, maka kula dianggap sholat maghrib. Jare Pak Idam mau nek sholat jamak niku kali kosor kudu dilakoni sing tasik perjalanan. Lah Pak Idam dugi Jombang kok sholat jamak takhir. Nah, bis kula mandhap niku dereng mlebu desa kula. Pun beda desa kula. Kula mlebete teng desa Sambung. Jadi kula sholat jamak takhir ya kaya wau lho, pentulangan. Bis kula niku gampangane madheke tentulangan. Omah kula teng sini. Dadi jarake sakjane mboten tebih, paling 1 kilo 1,5 kilo. Tapi pun mboten mlebet batas desa. Dereng mlebet batas desa kula sehingga kula hitungane tasik teng perjalanan. Mandhap ngajengi pom bensin mlebet teng ngene masjid pom bensin niku nglakoni sholat jamak takhir. Nah, mangke napa dijemput istri napa gojek mangke napa mantuke. Tapi sing jelas daerah pom bensin sing kula salat niku dereng mlebet batas desa kula. Sehingga hukume kula tasih musafir, tasih lunga. Dereng tutuk panggenan. Nah, kecuali nek kula pun mlebet batas desa, tutuk omah ra oleh. Wong salat jamak, salat qasar nang omah mboten angsal. Wong gurung lunga. Kadang enten tiyang ayo sholat saiki sih jamak sih engko budal cek penak lho ya ora oleh salate nang omah ora oleh utawa salat nang musala kene mboten angsal wong durung lunga ya lek sida gak sida enak lah bujuki malaikat ngoten nggih niku pancen masyaallah nggih salat jamak kali salat qasar kedah dielmoni nek pengin nglakoni sing keringanan kudu dielmoni. Halah Pak kok ribet sih wis tak salat biasa nggih monggo mboten napa-napa. Tapi nek ngepengin nglakoni salat jamak salat qasar kudu duwe ilmu. Sakjane mboten angel nek pengin diterapno mboten angel sakjane. Nggih niku pokoke ringkes nek jamak ya ditekek nang awal napa tekek nang sing kedua. Nek qasar karek ngringkes. Nah, berarti kula maghrib niku salate niat jamak tok. Usolli fardhul maghribi jam atakhirin ma'al isya'i salasa rakaatin pancet 3 rakaat maghrib ra iso dikosor dadi 1,5 ngono saged pancet 3 rakaat fardhu lillahi ta'ala wis badhe salat maghrib terus kula salat isya kula senengane urut nek kula senengane urut dadi jamak takhir wau kan mboten kudu urut tapi kula senengane urut. Terus salat isya usolli fardhul isya'i jam'a takhirin ma'al maghribi qasron. Yo jamak yo qasar. Dadi isya nggih kula kumpulaken kali maghrib tur nggih qasar mek 2 rakaat. Dadi salate jumlahe totale 5 rakaat. Maghrib 3 rakaat, isya 2 rakaat. Wonten nggih. Enten sing tak letaken kula niku latih lan pelape Pak. Nggih monggo. Sama qasar nggih. Nggih. Niku antara Sragen mriki Pak. Sragen di sini nggih. Sragen sini. Nggih niku nate kula niku tumput sama qasar Pak. Mangke kalipun nek kula menika kalipun jane kesaken jam 12. Mangke malah sedegi mriki niku sing ngandak masak sedangu. Ini dijamak mana Sragen itu. Berangkatnya sangi mriki napa sangi Sragen? Mriki mriko Sragen mriki. Mboten angsal. Karena mriki Sragen niku jenengan sak notok-notoke Sragen niku enten 8 kilo. Mboten enten kira. Mriki Solo ae kirangan enten nek tergantung Solo ning. Nek mriki tasik Sragen mboten angsal. Masalah jarak. Lah, niki kadang-kadang tiyang salah paham niki. Salat jamak kali qasar iku sing penting lunga. Oh mboten. Lah nek sing penting lunga, lah kene nang pasar iki lunga. Nggih mboten. Jenengan ten ngene pasar Ketanggung ya lunga, ten pasar Kauman ya lunga, ten pasar Ngerambe ya lunga. Mboten.
lunga sing lunga niku mencapai 2 marhalah niku sing dawuh Kanjeng Nabi. Makanya istilahnya tasik damel istilah Kanjeng Nabi niku marhalataini utawa arba'ata baridin 4 barid utawa sitata asyara farsakhon 16 farsakh niku sing dawuhaken Kanjeng Nabi. Nek dereng mencapai niku mboten angsal. Dadi kita seragen iki sak ngertos kula niki dereng sak apa maneh kita lek umpama budale saka Ngawi kota ten Sragen mungkin wong Ngawi kota sampai sini mawon 30 kilo lebih bisa. Nah, lek budale saka Ngawi kota utawa bahkan saking Karangjati. Nah, terus nglewati sini terus nglewati Sragen insyaallah mpun angsal. Tapi lek saking sini ten Sragen kadose lho, tak ngertos kula kok dereng enten 8 dosa. Maka mboten angsal. Lah nek mboten angsal salate normal. Ten mriko nggih salate normal, mboten dijamak, mboten dikosor. Mangke mantuk mriki nggih salate nggih normal. Nah niku kathah sing nate cerita ten kula pengalaman niku dijak wong terus dijak salat jamak. Jenengan ngapunten nggih nek memang lek dijak niku tanggung jawab sing ngejak. Jenengan mboten salah, wong jenengan dijak. Dan kadang-kadang sing ngejak kita niku pun kadung kita anggap wong sing duwe ilmu. Sing luwih sepuh, sing duwe ilmu, wis wong iki ngerti lah. Ora mungkin ngongkon aku perkara sing salah. Wis kita wis kadung yakin. Mboten Mas, jenengan mboten salah. Sing salah wong iki sing ngejak. Dereng duwe ilmu tentang salat jamaah, kok kok nglakoni jamaah kosor. Makane kula aturaken wau. Kita nglampahi salat normal utawa nglampahi azimah sing ibadah tasik normal niku dicintai Allah. Nglakoni rukhsah nggih dicintai Allah. Bedane nek rukhsah niku dilakoni kudu duwe ilmu. Semanten mugi benjing kula terangaken salat teng ngene ndukure kendaraan, ndukure mobil, ndukure bis, ndukure kereta, ndukure pesawat niku yo nopo salate. Nah niku benjing. Sakniki sing salat jamak kali kosore. Ngoten nggih. Dadi mboten sembarangan. Enten malih cekap nggih. Itu pun subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la